bisa. Delete. Yo. Apa to sa? Saya lho numpak motor ugal-ugalan. Ya, saya bali sik, tunggu sik. Yes, lenggah sikak, Nduk. Wonten apa mau kini? Niku wau lho, Bu, wonten bocah numpak motor banter. Kayak terus kan miso-miso. Masih, Bu. Besok meneh to, Nduk. Ampun misuh-misuh nggih. Mboten becik. Nek arep ngandani ya sik alus wae. Mbok arep saumuran, tapi tetep ono adabe. Jadi le negara apik-apik. Nggih. Punten ya, Bu. Nggih. Mboten dibaleni meneh nggih. Nggih. Le, mandek le. Pripun, Bu? Mene digosek le. Gosek. Lenggah sik le. Bener sik iki wonge, Mbak. Nggih, Bu. Kok banter ngopo, Mas? Niki, Bu. Kuwi Kuwi kok. Aku ki tok kon. Lah niki mau kalebete alon ya, Bu. Lha kene alon, Nduk. Banter ngono. Masal. Lah iki wau nyapu ning tengah jalan. Lho kok aku. Lah can kowe kono kok. Sampai apa, Bu? Ate niki rame-rame. Niki lho Bu, aku kan jasa nyapu gek lajeng niki bocah loro niki mau lewat banter Nggih, Bu, ngoten. banter banget wau niku. Lah, mau dikono apa? Aku tok kono kok. Lah niki barang Bu wau nyapu kok ning tengah jalan. Lah kok aku meneh. Oh, bocah niki ta, Bu? Nggih, Bu, wingi pitik kula bar ditabrak. Kok berjita barang Bu? Nggih. Malah Lah niku kula mboten sengaja ngapunten nggih. Ngapunten. Ono apa iki, Bu? iki lho Bu, wau kan Mbak Sasa iki nyapu gek lajeng bocah loro niki lewat ngebut ngoten. Alon. Lho kayane aku wis tau ngerti wong loro iki, kae wis pernah tak kandhani yo. Berarti ancen belingi wong loro iki. Nggih Bu, mbok menawi wong pitike Bu Aliza ditabrak kok. Walah, lah iya lho lelinggo wae. Ora toto. Iki lho to. Lenggahe sik bener, Mas. Nggih. Riyen Bu, lenggarian. Nggih. Dikepenake mawon. Sesuk-sesuk meneh to, Mas. Nek numpak motor ngalon-ngalon wae. Ampun banter-banter amargi bisa mbebayani sampean lan liyane. Nggih. Mbak Sasa barang dia nek nyapu mbok aja ning tengah dalan. Nggih, Bu, ngapunten ya, Bu. Mboten angsal misuh nggih. Nggih, Bu. Iki ora menggangge-gangge ning ora ketangge. Nggih. Pun. Saking kula rekan kula iki jaluk ngapura kalian Ibu sedaya nek kula aman salah ya dimaafkan. Ngeten. Ya di ngapura, Mas. Ning nggih aja dibaleni meneh. Nggih. Sampun gek berdamai, aja misuh-misuh wae. Iya, Bu. Nggih, mboten tetap
kula jeng Mansul. Ya alon-alon wae Mas le Bali. Nggih. Monggo-monggo. Nggih, bareng Bu. Nggih.